suruh munyo. Ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh dong. Ya, iki jane mek apa lah ya? Nyate dong. Nyate neh. Ini ada apa? Lah ndek nane pertama. Dulu lebaran sudah 1 tahun. Pungkur. Gak mliur ya we. Lho guys lho, ini tak tudone ya. Iki bumbune tumbar bawang sik to ya, tak tudone permisa. Lho permisa, tumbar bawang moto ya terus dikeki godhong jeruk. Landing. Godhong jeruk ki mang njaluk Mbak, botol landing. Mbak. Ya wahnya ya. Rambutnya godhongnya seweger. Iki piye ya Allah ora udan ya, gak dodol. Betul lah. Kamu dan Delok oh guys. Ya Allah wis terang guys, mengape wayah dodol nganu udan. Delok oh guys. Wis gak udan guys. Nek mang wayah nganu aku pe dodol iki wis tertik-tertik remis-remis. Ya koyo ngene iki lho. Sen kepen didut. Cing ku apa neng geprek cing? Apa neng geprek? Kalau guys. Mbah rara. Ki foto dolanan apa? Sesuk bayar arisan. Atek nganu. Apa jenenge, guys? Gak dodol. Aduh, Dik. Ae lu memang apa-apa. Mangan mie terus kowe ndak mangan mie. Usus mie terus. Kalau adek meruat, enek wong salat. Enek kire ngelet isi kele. Terus? Lah, pertanyaane salatnya batal apa ora? Terus kowe saurane piye? Aku ngene pertama. Aku pertama mau ngene. Batal. Ora batal le. Berarti salat batal. Margana dhek salat. Karena kire kuwi najis kire. Sing keloro, aku mau batal. Lah terus karena kire najis. Lah sing ketelu, tak kon baleni neh, Guys. Oh iya kan kira ngleti sikile dhewe yo. Ora. Tolong. Ya berarti kan betul aku ya. Pertama. Gak batal. Lah nek anu wong salat wis bar sisih ke 1 ke 2 terus kentut piye batal apa ora? Ya ora. Berarti ora. Margana sing entuk trawonge. Dah mangan mie terus we. Mie terus. Dek apan nih. Alah kowe iki lho mangan mie terus. Dek apan? Neng omah kae ya nek mie ngono kuwi tuku mie mae beno. Lah wong ape nyate no. Ya, sate. Mangke entuk iki yo. Sabar. Sabar. Dek iku lho. Burung. Ki cilik-cilik ayah wis dengaran. Ya wah. Iya dong. Biar empuk seperti roti. Wah, guys. Sate ini. Penting ulang dulu. Ini kita di dalam rumah, guys. Iya ya. Soalnya habis hujan di luar. Sewu, guys. Ayah. Aku yang mantap, guys. Jam 8 ngantuk. Lebih ya. Guys yo. Lesu yo. Mana ambek apa? Nasi bro, nanti makan sate bikinan ayah. Mantap bro. Ki ayah dhewe guys sing gawe. Iya yo. Iya dong. Dia sing anu ni ayah sing apa ayah. Oh. Dan ini
Kuwi lho lah kuwi entekno sik kok langgek ngono wae. Oke bolo, manuk juragan. Hai guys. Kita sini ngenteni sik. Ya yo. Dilungkas. Oke. Yo. Ya ora. Tahap kedua nanti ya. Ki lagi tahap pertama, guys. Tahap ketiga nanti pokoknya. Sampai 3. 2. Sampai 3. Matangnya keliran. Itu sudah matang setengah matang. Oke, guys. Jadi dicampurin deh, cepet deh. Sama cedok itu. Cedok. Lelap-lelap itu. Cedok. Ting. Aduh. Kemedul ya. Sithik ya, ambil tuh piring 1 tuh. Tinggal apa? Ijane kuwi lho guys, kok kuas guys. Kayaknya kuas cetok guys malah. Angel ya. Sithik toh. Ya iki kok Sabset bolo. Ki kok nek wis tak nganuni berarti langsung. Yo. Kamu kurang profesional. Ya. Wis mateng. Mateng guys. Jadi guys. Kok ngicipi terus ay. Oh alah. Mateng guys. Empuk guys. Duduk guys. Nus, hancur. Dulu guys, guys. Guys unduk kae guys. Ini guys, ini guys. Mana apa guys? Wis guys yo. Semua guys. Wis apa? Yo wis lah. Guys. Ape. Tus. Alah kok tangane yo. Acting biasa guys. Kering. 5 menit Jorok kabeh guys iki. Iki sate jorok. Mantap guys. Wangan. Guys bumbu. Sing mumpung cek mekan. Panggang ora. Enak guys, apa nih guys? Dan guys. Ya. Yo. Dan wis ya kok engko mangan. Anget tok iki dulu tok, mungkin kena lo panas. Itu luar. Padahal langsung rambut kecape iki lho engko nek entek. Kecap cek iki. Manut aku toh. Ini berdua. Gayane tragedi bakulan bakulan. Langsung wale. Lagi di kantin. Ana ki tanggoku ora gelem sithik-sithik, guys. Mantap guys. Wow, apa sih? Yes. Mbak, katanya saya perlu menjajal nih. Halo guys. Ini berarti belum. Iya wes. Berarti mangkep yo nek nganggo kudung jeruk yo. Kau di sini kok. Bismillah. Sama. Ngompok. Iya. Pasang. Sampai mana? Bye. Jompuk iki lah bedenane. Cuma kemang godhong jeruke kakean. Ayam nek kan. Pak semua guys.
terus encing ning cepu wong iku udanan kes mang cerita aku. Kono udanmu lagi kene yo udan. Bolah lawange kene tutupan. Kayak kono yo tutupan. Kene yo tutupan. Tutupan kabeh guys, tak tutupe lawangku. Gonceng gen WA apa. Tetek-tetek. Ya wis tak saponi mah. Kertes. Mejone ndek iki ning kene. Kita pindah kene. Sampai berambange, guys. Aja kecap tok, ora enak. Kecap tok. Tak mana ya apa-apa. Nek lomboke gak yo winung. Keras banget. Grrrr, madep rene ya. Keras banget. Sate. Apik tapi timbang dekne apik iki. Madep rene ya. Lombok tok iki bahaya iki. Enak kuwi. Kan Ora pedes ya. Cerat. Gak pedes ya, guys. Bismillah. Bismillah terus, bismillah. Gak mangan-mangan. Ambek anu ya semongko lalape semua. Bubuk. Enggak loro apa nih? Pilo lah. Hah?